Rama suka modelmu gaya tok iki mau yo ning kene iki tak golek nggon sing kepak cuma aku muter golek sing kepak kaya iki lho arep salto kae piye lho iki piye salto sing tenanan sing apik ngono ayo ayo Wei, jangan tengah wei.
di ngomong aku sarung. Iki mau acarane apa? Iya. Awas. Hati-hati tempenya bagus. Jaya Prata Singa Kumbang Nyata Membang
dihapusi secara halus. Barang lampu surah duduk sumur jerune ganti metu banyune nanggung Sang Prabu Lembu Amsena Redayin Guru Lembu Suro baik aku Raga Wigura Kusuma Sura
Tanti di kasar